أم أيمن الحبشية التي زوجها بأت من زيد بن حارثة مولاه، وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه، وقال إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ لمن وقره ووالاه، ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية، وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه. ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله، فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية، وقدمه على النفس والبنين ورباه. ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية، وعرفه الراهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة وحواه، وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه، قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه، وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية، وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه، وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية، فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بسرى. أطر اللهم قبره الكريم بألف شدي من صلاة وتسليم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya na'budu wa ya nasta'in. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma balagha alaihi salatu wassalamu arba'a sinina kharajat bihi ummuhu ilal madinatin nabawiyah. Walamma balagha lan sumangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka arba'a sinina ing umur 4 tahun. Arba'a sinina ing umur 4 tahun. Kharajat mongko miyos, mongko metu bihi kelan ngajak Kanjeng Nabi sapa ummuhu, sapa ibune Kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini ku dijak tilik keluarga dari ibu napa? Dijak tilik keluarga dari ibu. Nggih pase niku ibuke Abdul Muthalib sinten? Ibuke Abdul Muthalib. Summa adat mongko nuli bali sapa ummuhu. Bali teng Mekah. Fawafat mongko nuhoni mongko nepaki. Fawafat mongko nepaki ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa. Au bisik bil hajuni utawa ing lereng Al Hajun niku kawasan Ma'la. Apa al wafatu apa kematian nggih. Dadi wafat niku fiil, al wafatu dados fa'il. Fawafat ha al wafatu asline. Nggih, al wafatu dados fa'il saking kata napa? Fawafat. Fawafat mongko nepaki utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au bisik bil hajuni utawa ing sik bil hajun apa lerenge al hajun apa al wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapundhut dalam keadaan Nabi umur pinten 4 tahun. Wa hamalat lan gawa hu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing rawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia, nggih Habasyah wong bangsa wong Ethiopia, wong ireng kulit hitam. Allati kang zawaja ingkang ngawekna sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sause peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsata saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah. Niku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi.
Maksudnya maca sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti. Nggih niku orang lain nggih Suwaibah napa? Al-Aslamiyah, Halimah, Sa'diyah, sakniki ditambahi Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sause Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Harisa. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus gampangane Kanjeng Nabi dican dalem warisan sangka Abah itu di antara Zaid bin Harisah. Kila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lamane sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad, nama? Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani, nama? Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat khususnya pada Nabi. Nanti mari jumboh. Akhirnya wong ora muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisah. Wa adkhalatu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibu Kanjeng Nabi kapundhut. Otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat lan nglebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddihi ing atase bae Nabi rubane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur robae lan diceritani nak ibu wis kapundhut. Fadhamma mongko mendekap nggih, ngumpula maknane ndekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Nah cara Jawa dirangkul, didekap, waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lagu maring Kanjeng Nabi. Wa'ala lan napa ninggekno napa nggih, ngluhurna sapa Abdul Muthalib rukiyatan ing napa ing derajat sing dhuwur wae hasil ngrumat dengan kelas atas. Mestine wa ala rukiyatan ning mboten rukiyatin. Wa qala lan dawuh sapa Abdul Muthalib, dawuh innalibni. Sak temene iku tetep kedue anak ingsun, hada ya ikilah anak ingsun lasaknan. Jadi saknan itu dados isime inna sing muakhir napa dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaitan napa inna fitari zaitan ben tambah taukid inna fitari la zaitan napa inna libni hadza la sya'nan inna libni sak temene tetep kedhe anak ingsun hadza ya iki la sya'nan yektine sok ben ana keadaan utawa ana satu fakta aziman kang agung anakku sok ben iki cerita besar yang dari dulu Abdul Muthalib nanya lho Kanjeng Nabi mboten nate putu tapi napa anak ibni ya. Fabakhin mongko bejo banget liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wa wala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Jenapa wong Arab nak menapa liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tau sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Ju'an ing sambat lesu wala atsan lan ora sambat ngelak. Qattu babar pisan. Apa nafsuhu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul abiyah ya adekan boten bentuk ngeten apa walam tasku nafsuhul abiyah walam tasku lan ora tau wadul ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya ngemohi toma ngemohi ragus mesti abiyah ku menolak sesuatu yang buruk walam tasku lan ora tau wadul ora tau ngeluh fisibahu ing dalam cilike Nabi ora tau ngeluh juan ing rasa ngeleh wala atsan nan orang rasa napa jenenge ngelak patu babar pisan apa sing ora tau wadul nafsuhu jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib piyambak ndak orang kaya, tapi enggak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi wa katsirum malan sering banget, akeh banget. Wa katsirum macane langsung. Wa katsirum malan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan iku sithik napa? Qalilan iku sithik. Nak sithik banget qalilam napa?
qalilan ma. Kasiron iku akeh, nek akeh banget kasiron ma. Terus wong Arab nak kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma. Eling-eling napa? Qalilan nak kepengin sithik banget qalilan ma. Nak kasiron napa? Kasiron ma. Nah, tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa masdar biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh. Nak temriki ma dadi nafi nggih ma hoda ora tahu sarapan sapa nabi. Faktada mongko napa sarapan sapa nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Terus terserah nak sampean waca kasiron ma akeh banget hoda ya mate hoda faktada bima napa Zamzam. Nak main manafi nggih wa kasiron lan sering mahoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi faktada mongko daharan sapa Nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Soale sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nak misale kasiron teng mriki berdiri sendiri ya manane wa kasiron lan seringing mahoda ora tau dahar sapa Nabi. Ketika enggak ada yang didahar faktada mongko dahar sapa nabi bima Zamzam kelawan banyu Zamzam fa asba'a mongko marek napa Zamzam hu ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa Zamzam hu ing Kanjeng Nabi. Dadi royan niku maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau Zamzam hu ing nabi. Mon titik. Jadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum Zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan Nabi dan cukup menyegarkan Nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon bifana ijati wis wayahe rusake bae Nabi. Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib fana iku rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati? Apa kendaraan-kendaraan kematian? Niki bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian. Kafala mongko nanggung hu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi. Rupane Abu Thalibin sapa Abu Thalib. Yaiku syaqiqu abihi, yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi. Rupane Abdillahi Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngrumat Kanjeng Nabi setelah bae wafat, napa setelah bae wafat itu jenenge napa walamma unikhat bi fana ijatihi Abdul Muthalib matoyal maniyah kematian kafalahu ammuhu Abu Thalibin syaqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bi kafalatihi klan ngrumat Kanjeng Nabi. Bi azmin klan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Berarti ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bi kafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib bi kafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin klan cita-cita kawiyen kang kuat utawa klan komitmen cara saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan apa penjagaan wa qaddamahu ala nafsi wal banina wa rabbah wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib bu ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Jadi cara Jawane paribasane disego sak piring niku mboten didhar Abdul Muthalib didhar Abi Thalib diaturno Kanjeng Nabi. Wal banina bahkan ngalahno putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat robba yurabbi tarbiyatan wa robba yurabbi tarbiyatan wasai. Saniki mulai murohek sudah dekati balik. Walamma balagolan sumangsane tumeka sapa Nabi isnai asyara ing umur 12. Sanatan apane taune niki mulai sejarah nubuwah, mulai sejarah dimulai. Kalau wingi-wingi niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon nabi, tapi seksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados wingi sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun niku kesaksiannya wis global, nanti ngelibatkan Rohibun apa Bukhairah nanti.
Nah niki mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan. Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isnai asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan bihi kelan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane kanjeng Nabi. Maksudnya sinten Abu Thalib ilal biladis syamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Ini ku sak niki Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Nah, wa arafa lan ngenali hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil ba. Mulane kiye-kiye ana sing maca Bukhaira, ana sing maca napa Bakhira karena jeneng ajam ngene apa jeneng ajam. Terus tapi umumnya kiye-kiye maca Bukhaira napa. Jadi tapi teng mriki harokate Bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi teng mriki napa Bakhira sami ya wonten sing teng sarah-sarah. Saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bima klan perkara haza kang merkule sapa Kanjeng Nabi hu ing ma min wasfin nubuwati sangi sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Terus kriteria yang ada pada nabi adalah kriteria calon nabi. Jadi Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon nabi. Padahal zaman itu belum diangkat sebagai nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon nabi. Makanya Rahib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira atau Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni sak temene ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sok ben dadi bendarane wong sak alam dunya wa rasulullahi lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan berarti aroni Allahu kata. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabni majhul kan yura. Ya, kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya, saya ulang lagi ya, kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majhulin apa? Yura. Berhubung mutakalim ura berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulullahi wa nabiyya. Ya, mulane kula bolak-balik matur ya, kalau ada Quran memuji Nasrani, itu artinya Nasrani yang belum muharraf napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kata zaman Raja Najasyi. Raja Najasyi nggih ngrumat sahabate Kanjeng Nabi, padahal dia Nasrani. Nasara Najron juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madkhin apa? Kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah, saiki muni rohib pendeta kan trinitas napa? Wong kok koyo pendeta. Nah, itu artinya elek nak saiki. Paham ya? Wong kok koyo pendeta, itu artinya saiki elek. Nak riyen sae mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ini waqal wa arafahu rahibu bakhira atau bukhaira bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Waqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya.
Ukurane apa? Qad sajada teman-teman sujud memberi penghormatan lagu maring ikilah bocah. Zaman iku tentu Nabi jadi diceluk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu. Wala sujudani lan ora sujud apa syajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku keliru niku doma ini sampean ganti kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran. Kados sifate Nabi Ibrahim napa halimun awwah napa halimun awwah. Awwah maknane akeh balike ning pangeran. Napa? Inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya. Awwah maknane apa? Banyak ilinge pangeran. Dadi temen iki illa linabiyyin awwahin napa? Ganti kasroten. Iku andumah nggih. Nah, iku ganti kasroten napa? Napa? Illa linabiyyin awahin apa illa linabiyyin awahin illa linabiyyin kecuali maring nabi awahin kang akeh balike ning pangeran. Terus Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam yaitu pohon yaitu bebatuan semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah wa innalan satemene kita lana jitu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jidu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satamne kita la najidu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak petuki fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni Kanjeng Nabi ku malah pendeta napa. Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing nyekseni wong Muhammadiyah terus macam adune kelompoke dhewe ya dipuji, malah sing nyekseni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuhi Islam, tapi zaman itu fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Menine piye wa inna lanajidu na'tahu fil kutubil qadimatis samawiyah. Wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat lorone Nabi. Iki ono manane walikat. Walikat iku napa? Pundak sing ngene, napa? Pundak sing belakang lho. Nak niki kan jenenge pundak tenan. Nak walikat sing mriki napa? Soale ki kono muni walikat. Ya kalau ini kan budak betul sing mikul. Nang bawahnya sini iku jenenge katif, napa? Paham ya? Nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya pundak. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif, napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi, napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak lorone Nabi, tapi pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif, napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane walikat lorone Nabi, sanut kiai kuno walikat lorone Nabi khotamun nubuwati utawi ana cap kenabian, apa? Cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausi dioperasi, Nabi oleh dua malaikat ditok khotamin nubuwah dengan cap kenabian. Sengkot amma kang teman-teman nyumrambai. Kot amma kang teman-teman meliput atau menyumrambai hu ing khotaman nubuwah opo anuru cahaya. Wa ala landuri opo nur hu ing khotaman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khotamin nubuwah. Tentu sing roh nggih orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi biratihi kelawan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah. Takhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Terus nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman itu ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam
itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk bunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra, di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, namun tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah sing ngerti nek iku calon nabi, Rohibu Bukhairah sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Orang keliru mateni sampean kan gak ono gunane maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, nggih, yang Bukhairah ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Lah mulane Yahudi ku jenenge Makhdub. Tapi itu jadi sejarah nggih, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Ya wau Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail iku dulure Ishak Li'ab, napa? Dulure Ishak Li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda Li'ab. Nggih, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin, iku tunggal pak, tunggal mbok. Terus duwe dulur banyak Li'ab, nggih. Sing ketuane Yahuda. Akhirnya Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Ishak ku duwe kakak. Kakak Li'ab jenenge Ismail. Sangka ibu sinten? Hajar. Iku akhirnya anak putune musuhan. Jadi pangeran kersane ngono. Tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku wis dianggep wong liya, gak menarik dimusuhi, wis gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhi Bani Abdi Syamsin. Terus Ali iku seri kesekian apa? Seri kesekian. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harab bin Umayyah bin Abdi Samsin. Ya, Abdi Samsin itu dulure sinten? Hasyim. Iku musuhan. Kong liya gak menarik, napa? Tapi ya berebutan apa warisane beda, apa-apane beda. Paham ya? Dadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi ngirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian. Balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Dadi wong Yahudi mulai dhisik pinter, nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya bener-bener teritorial mereka. Kan gak ini iso nuntut wong lintas negara, apa? Zaman niku iso lintas negara. Ya iku sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidan nasi apa la tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda walladzina asyraku. Dadi la tajidanna kene bakal metuki sira kowe metuki asaddan nasi ing banget-bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara. Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Eling-eling yo. Lan iki aja geman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok yo meneng ae. Senajan to pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruhban itu dipuji pangeran, apa? Ya ruhban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zammin, kayak ruhban saiki ku kalimatu zammin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimat madkhin, apa?
kalimatu madkhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban.